Enak. Lah dalah. Ayo ya. Asik. Iki mau. Bon Mas ngesakne bon. Lho. Kok isih ta? Lho angger krungu. Kulone metu. Ngamuk tenan lho kuwi. Ngamuk. Rumangsaku kok kanca-kancae kok cengengesan. Mbok joget iki saubengan wis. Lah kok dibolan baleni. Arek metani aku kowe. Mateni kok metani. Arek mateni aku kowe. Rambut ora duwe kok njaluk petan. Mbok ya aja kaya ngono. Mbok ya aja kaya ngono to, Mas. Awake dhewe iki kanca. Besti. Senasib sepenanggungan. Modelmu. Roti. Klemben. Saiki. Biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki rokoke? Urung. Ayo ngenteni maksude. Ngenteni karo ngelekno lah. Sandale gua ngidul, awake dhewe bakale kumpul. Sandale gua ngulon, awake dhewe bakale kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto ati gronjalan. Rumangsamu. Malah mlilik. Loh, malah mlilik kowe. Culek pisan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Loh, salah. Tungkakmu kaya rupaku. Padha wae. Ora apa-apa penting wedi. Aja mbok baleni. Nek ngantek mbok baleni. Aja meneh mung kowe ijen. Keroyon sak balamu lho aku ora wedi. Piye to maksudmu lho piye? Guyon Mas. Lah guyon kok karo malang kerik. Guyon ato. Guyon kok karo malang kerik karo mlilik lho. Pancen aku kero kok mlilik. Jaluk ngapura sing apik, pangapunten Mas. Kula sing luput. Kula sing salah. Wis saiki mundur, ganti aku sing ngadepi. Ya, Wilujeng dalu Mas Kangko. Wilujeng dalu Mas Yudo. Walhamdulillah wa syukurillah dalu punika kula lan panjenengan saged nderek hormat, ngalap berkah, ngalap barokah, mugi-mugi kesawapan wonten ing perguruan ilmu sejati. Laras. Satu abad Mas Yudo. 1 abad perguruan ilmu sejati. Nggih. Ngetok kayune jati, tumpakno kereta arah Jakarta. Apa itu Mas? Dirgahayu perguruan ilmu sejati, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Wah, hebat. Di usia yang ke-100 atau 1 abad, ya. Moga-moga perguruan ilmu sejati semakin kuncoro, semakin kondang hanjayeng bawono. Betul. Wah. Dalu punika luar biasa Mas Kangko. Nggih. Salam hormat, sungkem bekti takdim kula dumateng Rama Guru Raden Kresna Dwipayana Pratira Sudarsa lan ugi para pinisepuh, para pepunden sedaya ingkang dalu punika kepareng rawuh keluarga besar perguruan ilmu sejati. Ngalap berkah Mas. Betul. Wah, napa melih kula mboten piyambak dikonconi karo dagelan sing pesenane niki pesenane Pak Amar Sunaryo. Weh Pak Amar Sunaryo pesen niku. Pesen kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki larene. Apa? Cok bakal ndoke ming 1. Lah ndokmu pira? 2.
Ya geceken sitok to wong kok iso niki kalih Mas Mondol. Nggih Mondolika. Mboten kalah nek kalian guru besar ilmu sejati. Lho, panjenengan Bapak Raden Kresna Dwipayana? Ha pripun Mas Mondol menika nggih salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedhak ing Andana Warih mijiling Amaratapa. Wah, mboten trae wong biasa Mas Mondol niki. Nggih. Sampeyan dereng pirsa to titele napa? Titele napa, Mas? RM. Wah, Raden Mas Remukan menungso. Dadi niki kan Dadi raine korak-karik. Oh. nek ngomong-ngomong masalah pengetahuan nuwun sewu niki lak mengke jam 2 ada pertandingan sepak bola Betul. antara Indonesia melawan Irak. Mas Mondol ini kan asline boten saking Indonesia to nek didelok saka casing-e kaya wong Jawa. Asline niki saking Pakistan. Wah. Wajah-wajah Pakistan ngeten niki. Ora kalah karo pemain bal-balan dinaturalisasi. Iki pelawak ya dinaturalisasi saka naturalisasi saking Pakistan. Pakistan no. Bapak iblis mboke setan. Dadi anak-anak kaya grandong. ya ora oleh nesu, wong ki ora oleh nesu. Awake dhewe kudune syukur, Mas. Bengi iki melu ngalap berkah. Betul. Tirakatan wungon karo ndonga ngresaning Gusti. Nggih. Wong napa ajaran ilmu sejati menika ajaran ingkang sae. Betul. Manembah ngresaning Gusti linambaran ati kang suci. Pengin kasembadan apa kang jinangka, pengin kasembadan apa kang ginayuh syarate namung 3. Apa, Mas? Bener lakune, mantep tekate, resik atine. Niki ilmu sejati, Mas. Wah, iya. Tegese, Mas, bener lakune. Bener lakune tegese mlaku sak mlaku niku kudu nindakne balang sing bener. Ora nalingsir karo agama, ora nalingsir karo negara. Taat perintah agama, taat perintah aturan negara. Lakune kudu sing bener. Oh, terus? Nggih. Bener lakune mantep TKT. Mantep TKT. Niat yang bersih, niat yang tulus kanggo napa? Niat yang tulus kanggo ibadah. Betul. Nggih, resik atine. Resik atine. Carane ngresiki atine nggih kados dalu punika saranane kanthi tirakatan nyuwun wonten ngersanipun Gusti. Ngalap berkah, ngelap barokah Gusti Allah. Ngalap berkah wong nuwun sewu mbah-mbah biyen menika nggadah falsafah sing hebat luar biasa. Napa Cak Do? Wong ki aja nganti mangan ning ngisor longan, Turu bantalan merang. Artinya Ki ilmu tua lho Mas. Piye? Ilmu tua ki saking tuweke ning jeding tiba ping 4 iki. Kuwi stroke jenenge kok. Aja nganti mangan ning ngisor longan, turu bantalan merang. artinya Mangan ning ngisor longan ki dadi wong ki longono nek mu mangan, ateges kudu betah luwe. Ya. Poso. Turu bantalan merang ki tegese mereme sing arang-arang dadi wong urip kudu betah melek. Ya. Pengen apa kang ginayuh jumbuh kudu betah luwe, kudu betah melek. Kuwi lho rungokno kupingmu. Ya marai lara omah. lho Wong disrekang Lah wong kok kon betah luwe karo betah melek. kuwi sarana tirakate wong Jawa ki syarate betah luwe, betah melek. Marai lara omah. Marai apa? Marai lara omah. Wong lara omah kok bingung gitu Mas Kangko. carane nambani piye? Lara omah ki penyakit sing hebat luar biasa, tambanane gampang. Ngawur lara omah kok tambane gampang iki lho. Kowe pengen gak lara omah? Ya pengen. Pindah kidul omah. Dadi nek Ya ora lara omah to nek wis pindah kidul omah kan gak lara omah. apik pindah kulon omah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok nesu modele iki lho iso. Niki nggih nuwun pangapunten Mas Kangko. Nggih, pripun Salam hormat wilujeng rawuh dumateng Songsong Agung Kabupaten Madiun pangarsa panjenenganipun Bapak Bupati Kang Mas Hari Wuryanto dalu punika nggih rawuh. Oh, sampun rawuh. Nggih. Oh nggih. Wah, hebat luar biasa. Hebat. Ngene iki lho Mas, wong Jawa ki aja nganti ilang jawane. Adat kang wis lumaku, adat warisane para leluhur, para nenek moyang sing wis surut ing kasedan jati ki kudu dilestarekke, kudu diuri-uri. Contone kaya wayang bengi iki nggih to Mas. Nggih. Tata gelar iki tontonan ning kebak tuntunan lan kebak tatanan. Tur meneh tontonan wayang kuwi ya apa kasarane ninggali anak putu. Ya. Nandur kabecikan utawa nandur keapian. Betul.
Mbah-mbah lak nate dawuh to Mas. Nggih, nggih. Sapa sing nandur ki mesti bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Kuwi falsafah yang masih relevan untuk saat ini. Nggih to Mas? Betul, betul. Sik, kowe iki nyapet kok entre kali wong ngomong terus aku ki lagi serius. Sik to balen ana falsafahmu mau piye? Falsafahe wong Jawa ki sapa sing nandur mesti bakal ngunduh. Wis mesti kuwi. Mesti no. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Kok ingah ini iso nyauri ora? Sik. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Berarti rong karuan. Berarti rong karuan. Ora mesti. Wong gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kae parep dinggo dhewe. Wong duduk kubur kae parep dinggoni dhewe. Ora mungkin wong dinggoni dhewe. Malah sing ra duduk lho teko-teko kari ngletak. Wah nuwun sewu. Repot tok. Omongan ki nek karo wong gundul karo wong SDM rendah mesti mboten nyambung. Lah ngeten iki kan padha karo menjatuhkan napa menika adat kebudayaan Jawa. Iya. Kamangka nuwun sewu, awake dhewe iki nderekne pagelaran wayang kulit lho. Mas Kangko ki ngasta dalang lho. Dalang ki tegese ngudal piwulang. Betul. Piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalno. Mula nuwun sewu kok ora sombong, ora pamer. Pakaryan profesi seorang dalang kuwi gawean sing abot. Nggih napa nggih Mas? Betul, Mas. Iki lho rungokno. Alah, dalang kok abot ya apa ngangkati gamelan. Apa nata debok. Wong teko-teko kari lungguh karo dok muni abot. Ngene 100 dinyang ra oleh. Kowe Ngene lho. dalang ki abot gaweane. Kowe pucuk rambut tekan sikil nyambut gawe kabeh. Nyambut gawe. Abote apa ngangkati gamelan sampean? Apa nata debok? Wong sampean teko kari lungguh ngene karo dok. 100 lho dinyang ra oleh. Tegese abot ki dalang ki melek tekan pada esuk. Lah ya gone ki apa ya turu wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene ki apa ya bisu wong ya nyuwara teko esuk. Wah, repot. Ngene, nuwun sewu Mas. Kenano. Sing tak karepne abot ki kok gak usung-usung gamelan nata debok ngono ora. Sing tak karepne abot ki tanggung jawabe. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Paham purandul kowe? Ora iso. Lho kok ora iso ki lho? Suksesnya pagelaran bengi iki Tergantung dalang. ora, Lah tergantung apa? tergantung genset. Wah iki lho ki. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, renek jensete arep garingan. Pedhot gorokane no Mas. Penting genset. Wah iki jan suwe-suwe malah megelne bocah Ya iki. dikeki ati kok ngrogoh rempelo iki. Kayak yati rogoh rempel dadi Dalange dadi sopir mari basane kok. mergo sukses perkara apa? Genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arek mbok uyui? Solar yang terpenting. Nek ngono sing penting ora solar tok. Lah sing penting apa? Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Ngene bakul Brambang. Ngene bakul Lombok, ora enek, Mas. Berarti sing penting pom. nek ngono sing penting ya ora pom gitu Mas. Apa ya? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, gak enek lemah, mbok encepne ndi pommu. Lemah sing penting, bumi sing penting. Nek ngono ora bumi ora lemah sing paling penting. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Lah. Ya wis entek tekan semono. Walah, ya wis bar nek mbok parakne mprono ki ya wis bar. Lah nek rantang dindek wis sewengi utuh mengengkel Sing engkelan tak tok. karepno tugas dan tanggung jawab seorang dalang itu berat. Dalang kuwi ibaratnya kaya sopir, kaya sing sampean ngendikane. Nggih. Lho, mulane dadi sopir ki mesti manggone ning ngarep, lah ngguri ki penumpange. Kabeh sopir kuwi mesti manggone ning ngarep. Wis mesti kuwi. Mesti no. Enek sopir sing manggone ning mburi. Sopir apa? Sopir becak. Kae manggone nang mburi. Jangkrik manut ta iki ya. Aja kalah lho, Do. Boten aku isin tenan. Jangkrik. Enek Mas Hariwur enek. Aku mau tiwas aku muni dalang ki sopir ning ngarep dhewe. Lah kok kalah karo sopir becak iki lho.
enek sopir sing manggon ning mburi. Sopir apa kuwi? Sopir becak. Lah iya penumpange ning ngarep, sopire ning mburi. Berarti sopir becak manggone nang mburi. Paling ya omong ning ngarep, nek gak ning ngarep ya ning mburi. Wis kuwi mesti sopir ki nek gak ning ngarep mesti ning mburi. Goblok kowe. Lho, kok iso ki lho? Enek sopir sing manggone ning tengah. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir dokar. Kayak ngarep dhewe jaran. Ngarep dhewe jaran. Terus tengahe kayak kusir. Kusir utawa sopire. Nah, terus burine penumpang. Ngarep dhewe jaran. Jarane gawe Kacamono. Kacamata. Gawe mata kaca. Kaca tama. Kacamata. Bener iki. Jarane gawe kacamata. Kacamata. Lah sebab apa jaran kok gawe kacamata? Kae ngono, isin. Lah kok jaran isin? Isin no, gawe sepatu, gawe kacamata, kok gak gawe celana. Prayo isin. Oh, paham nek sesama jaran nggih mesti paham. Iya. Wong kok sing tak karepne nuwun sewu, pimpinan ki ibarate kaya imam. Neng gone pasolatan tumrape wong sing rasuk agama Islam, pemimpin kuwi ibarate kaya imam, mulane imam mesti manggone ning ngarep, gurine imam mesti makmum, kuwi wis mesti. Ngene iki kuwi lho, ketara nek wong ora tau kumpul kancane, ora tau takziah kowe iki. Lho, kowe kok ngelokne Ora tau takziah, ora tau nglayat. Lho, aku ki bermasyarakat bersosial apik lho ning masyarakat. Muni mung piye? Imam salat ki mesti manggone ning ngarep, gurine imam mesti makmum. Kowe tau takziah ora? Tahu, Tau nglayat? tahu. Kowe tau salat jenazah? Tau salat jenazah ora? Perasaanku agak penak to wis. Tahu aku takziah tahu. Tau salat jenazah to? Tahu salat jenazah. Ngarep dhewe apa? Mayit, Bar mayit, imam, bar imam, makmum. tumon salat jenazah ki imame nang kene mayit nang dhuwur gendeng. Ngarep dhewe mayit, ora mesti imam manggone ning ngarep. Berarti ngarep dhewe Mayit. umpama nuwun sewu nggih Mas Kangkong. Piye? Antarane Mas Kangko aku karo awakmu corok dadi pengarep. Kowe milih sing guri apa milih dadi pengarep? Ya milih sing ngarep no kuwasa e. Kowe pilih dadi sing ngarep. Sing ngarep no. Berarti wis pantes dadi mayit bocah iki. Apa? Aku ora mayit. Lah kowe apa? Calon mayit. Modelmu kok jak omong-omongan kok nuwun sewu gayung bersambut nek kula kalih panjenengan. Masalahnya secara sumber daya manusia, secara pendidikan sama-sama saling terukurnya. Iya. Beda kalih menungso niki. Wong sekolah TK di DO lho niku. Drop out. Drop out sekolah TK perkara ngombe wedang kopine gurune niki ditokne niki. Berarti ora tau mangan sekolahan. Ora tau mangan sekolahan niki. Rayap apa piye mangan sekolahan. Ora tegese. Kok tegese mangan sekolahan iki kowe iki ora pernah menuntut ilmu. Lha salahe apa ilmu kok dituntut? Ilmu salahe apa kok dituntut? Ora tau golek ilmu kowe iki. Lah apa ilang kok digoleki? Aku malah bingung to omong Lah iki we ganteng oleh ning pekok bengi iki we. karepku kowe iki gak tau sekolah. Mulane nuwun sewu cara nyambut gawe. Model kaya Mas Mondol niki cara nyambut gawe dengan akal gak iso sing dienggo akale. Dengan otak gak iso sing dienggo otote. Cara nyambut gawe kowe iki mentok lho dadi tukang titik watu. Paham ora kowe gundul? Akal tok kuwi. Akal tok we. Sorry no Mas. Lho kok sorry? Sorry. Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita. Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Sorry no. Titik watu ngenyek kowe iki. Lah cita-citamu apa? Minimal cita-citaku ki minimal ya. Iya. Minimal yo dadi lurah lah. Lurah. Dadi apa? Lurah. Masa emek lurah potongane kaya katembat ngono. Katembat sakmene kupinge sak pira? Kowe dadi apa? Lurah. Titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mah dadi rakyatmu. Arep dadi apa? Aku sak dhuwurmu, aku dadi camat. Ya. Aku camate, kowe lurahe, gak tak kei proyek, bosok kowe. Camat kok. Kowe dadi apa? Camat. Aku moh dadi bawahanmu. Kowe dadi apa? Dadi sak dhuwurmu aku. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupatine, kowe camate. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati kok potongane kaya ngene. Nek Pak Hari Wuryanto dadi bupati ya pantes gagah gede dhuwur. Mosok enek bupati kaya pentol korek ngono. Lho, penting bupati. Kowe dadi bupati. Bupati. Aku mah dadi bawahanmu. Dadi apa? Sak
dhuwurmu tak polsan aku dadi presiden. Aku presidene, kowe bupatine, gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi presiden. Presiden, aku moh dadi rakyat. presiden dhuwur dhewe lho. Tetep sak dhuwurmu aku. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Alah. Kowe dadi presiden. He. Pas kunjungan tak udan sing deres terus kebanjiran. Bosok kowe keli kowe. Mati ya. Mati kentir. Entir kowe. Aku dadi presiden, kowe Dadi udan sing deres. aku pas kunjungan. Tak udan sing deres terus kebanjiran keli. Bosok kowe. Amprei gak kebanjiran, aku ya ora kurang akal. Apa, Mas? Aku dadi watu sing gedhe. Watu sing gedhe ora mungkin kena banjir. Watu gedhe kok. Kowe dadi watu gede? Iya. Ora mungkin kena banjir. Ora mungkin. Aku ora kurang akal. Piye supaya watu sing gede mau iso keterak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah. Mbok ngaku ket mau. Oh titik watu ada bupati barang. Ndang aku ket sore mang titik watu lho jane wis bar kok tekan camat, tekan bupati. Piye to ki kok bali ning titik watu aku? Lho pancen kowe titik watu lho kok iso rumangsaku kok Ya wis nek enake titik watu. Wong ki sing kelenggono apa anane gitu Mas. Iya. Lah ki nuwun sewu sinambi kalane nganggur. Menika Pak Bupati minggah rumiyin apa? Oh nggih. Napa kita Diaturi tindak panggung. Tindak panggung rumiyin Nggih. Nggih, menawi mekaten boten ngirangi raos hormat, sungkem saha takdim kula dumateng Kang Mas Hari Wuryanto, Bupati Kabupaten Madiun pareng wiyat saking sasana Palenggan tumuju wonten ing pepanggungan. Sumangga kepareng kula dherekaken monggo Mas. Panas-panas mlaku orang gongo payung. Sandale diseret lamaane lentung Surabaya geger musine Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka panas mlaku ora gowo payung sandale diseret lamaane lentung Surabaya geger musine Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah rono rene gotong royong nyambut gawe Alhamdulillah. Nah. Monggo diaturi paring dawuh Cak Yuda. Sumangga Nggih. katuran paring dawuh Pak Bupati, katur sedaya para tamu ingkang kepareng rawuh sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun ingkang ampugati para sesepuh ilmu sejati Sukorejo ingkang tansah dipun rahmati Allah Taala. Lan sedaya sesepuh pinusepuh Muspika, Pak Lurah lan sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing majelis menika sepindah menjalankan syukur alhamdulillah paringi sehat saged nderek wonten ing pekan budayanipun ilmu sejati yang luar biasa. Salawat dan salam kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang tansah kita antu-antu sahabatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Sepindah nyuwun pangapunten niki acarane radi kathah ngoten tetes niki wau radi dalu Mas Yuda. Nggih, Pak. Tapi dalam anu napa niku nek ringgitan niku kan ngantos enjang mboten napa-napa ngoten. Nggih. Pangapunten. Sepindah dalam secara pribadi lan pemerintah Kabupaten Madiun matur suwun kalih keluarga besar ilmu sejati ingkang sampun luar biasa nderek-nderek nglestarekaken budaya nggih pekan budaya yang luar biasa
Mugi-mugi tansah pikantuk barokahipun Tuhan Yang Maha Esa. Kaping kalih nggih niki nderek-nderek mensukseskan visi lan misinipun pemerintah Kabupaten Madiun untuk mewujudkan Kabupaten Madiun yang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Ngoten nggih. Yang penting masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Ngaten Mas Yudo niki. Pesan kula ngaten, pramila monggo alhamdulillah kondisi Kabupaten Madiun sakniki sampun ayam tentrem, guyub rukun niki ingkang dalem suwun. Mugi-mugi kanthi kegiatan menika nambah kegayenganipun, nambah kerukunanipun khususipun warga masyarakat Kabupaten Madiun. Nggih. Mbok pilih ngaten ingkang saged dalem-aturaken matur suwun sanget. Mugi-mugi kegiatan menika niki sudah berlangsung sudah lama sekali, apalagi ilmu sejati niki pas 100 tahunipun. Niki luar biasa. Ilmu kok sampun di napa niku diamalaken selama 100 tahun niku pun ilmu ingkang luar biasa. Mugi-mugi tansah migunani tumrap perkembanganipun bangsa lan negara. Pilih ngaten kirang langgeng pun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, saderenge Bapak kepareng asung panglipur tetembangan kagem para warga masyarakat. Cak Yudo. dalem. Jane Bapak Haji Wuryanto. Nggih. Menika kala wingi dereng dangu menika kula wayangan wonten daerah Sawahan niku lek lenggah mboten kundur niku sampai selesai goro-goro. Wah, saestu kula nyekseni piyambak panjenengane menika remen utawi saestu demen dumateng kesenian wayang kulit saestu Mas. Leres nggih. Dan nembang nggih sae lho Mas. Nggih, saestu nggih. Monggo Mas panjenengan monggo katuran tetembangan apa? Napa Mas? Apalane mawon iki. Nggih, wah. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana Nuwun sewu Bapak Bupati. Ingkang tasih paralenggah menika sinten kemawon Bapak? Pak Camat tasih wonten. Pak Camat wonten, Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah tasih lengkap. Lengkap. Lengkap niki kepala desa sak saradan niki. Wah, Sak kompak luar kompak biasa. selalu nggih. Kompak nggih. niki. Wungkon sesarengan tirakat ngalap berkaing Gusti Kang Maha Suci. Nggih. Monggo. Lajeng. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja kene ora ilang
caping gunung niki anu gending perjuangan. Nggih, nggih. Ngendikanipun sinten kemawon kedah emut perjuanganipun kersanipun saged mensyukuri. Bener, leres lali kalih perjuangane mungkin nggih kesupen kalih napa niku asal lali carane syukur. Jas merah ngoten nggih, Pak. Jangan lupa dengan sejarah. Indonesia iso merdeka mergo perjuangane para pahlawan-pahlawan sing siap gugur untuk kemerdekaan Republik Indonesia. Mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tansah emut kalian sejarahipun lan dalem suwun nggih sami-sami kita dongaaken para leluhur kita. Amin. Paling tidak sedina hidayah patekah kagem para leluhur. Ngaten kan? Nggih, leres. Syukur bisa nyawa karena desa Ini Bapak Bupati hebat luar biasa, hebat luar biasa. Monggo ndherekaken Mas. Monggo. Yes, Bapak. Wah. Siap Bapak. Nggih. Di sela-sela kesibukan beliau masih menyempatkan diri Mas Kangko. Betul. Salah setunggalnya sosok pemimpin Songsong Agung Kabupaten Madiun ingkang sangat hebat luar biasa, peduli karo wong cilik, peduli dengan kebudayaan. Nggih. Mila kula sering Mas wayangan wonten ing Madiun menika beliaunya mesti rawuh. Mesti rawuh. Kok kaya-kaya nonton wayang niku hukume wajib kaya-kayane. Nggih. Wah, sembah nuwun sangat. Nggih. Niki ugi dirawuhi para kepala desa ingkang WA dhateng kula Mas Yuda. Nggih. Klebu kepala desa wonten ing Klumutan, menika ugi kepala desa wonten ing Berbendo. Nah, nuwun sewu Mas Kangko, izin nderek mirsani. Oh nggih. Pak Lurah Berbendo sembah nuwun pareng rawuh, nyuwun pangapura ya. Nalika wayangan ana Berbendo Dek Agustus kae awake dhewe ora iso sowan ana ing Berbendo. Sebabe ora ditanggap masa arep rono. Walah. Masa ya nonyol-nonyol kaya dalang rapayu. Pangapunten Mas Kangko. Mas Kangko, nggih pripun Cak? Menika wonten awala ingkang minggah wonten panggung kingko nek gak diwaos kingko awake dhewe kualat iki. Niki saking Bapak Amar Sunaryo sing nimbali panjenengan lan kula. Nek ngantek ora dipinangkani, ora disembadani iso kualat tenan. Nggih. Niki panjenengane Bapak Amar Sunaryo ngersakaken Prahmen Sri Huning. Wah, ketoprakan ya Mas. Ketoprakan. Oh nggih. Lah mumpung niki enten Mbak Manohara kersane kalih Mas Mondol kan pasangan ideal ta. Wah, sir padha irenge, sir padha gendenge, padha senenge. Sosok wadahe kendi? Cocok rasane ngati. Antarane Mas Mondol karo Mbak Alhamdulillah sehat. Nderek Mangayu Bagyo Perguruan Ilmu Sejati 1 abad. Oh nggih. Nggih. Mugi sedaya kemawon tansah pinanengan bagas kewarasan, sehat walafiat, awake sehat, dawa umure, lancar rezekine. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Wau rawuh jam pinten? Wau jam 11. 11 sampun rawuh. Wong cedhak nggih. Mriki lak cedhak dalem jenengan. Oh, ngaten nggih. Oh yo ra sopan blas. Ki apa to, Mas? Wong ngomong man biasa kenek kok iso. Ngapunten menika ngomong karo pledang-pleding ngene. Ngapunten menika sinten? Wah, kula ki Mbak mboten mangertos. Lah piye to ndel wong jenenge wong ki ya ciri wanci lelewa ginawa mati sor meja ana ulane aja gelo wis dadi tata carane. Nek jenenge Putri Solo kuwi nek ngendika mesti lho sopan santun, adat ketimuran mesti digawa nggih to Mbak? Nggih Kang. Ya ada tapi yo didelok kondisine, situasine. Kok iso? Lah nek wong nang gurine kan yo ora iso ngono to kok. Paling ora yo digawe piye ngono lho kok. Lah digawe piye? Ya paling ora nek wong nang gurine kan yo dihindari kesopanan. Lah piye? Contone Wilujeng dalu Pak Kangko. Oh, ngaten nggih. Pripun kabaripun? Oh, ngono. Nggih sae to. Sae. Kula nggih sae. Umpama karo Mbak Manohara jajal ketemu Mbak Manohara. piye Mas?
kabare lak sehat nggih? Alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah. Nggih, sampean pripun kabare, Mas? Aku lho nggih sehat. Alhamdulillah. Hup bentre. Ada bentek. Jenengan iki kok ya sik to. Wong ki wong enek lagi wawan pangandikan karo Pak Dalang kok mesti ganggu ganggu wae kok ya. Ben omong-omongan dhisik. Nggih, kula nggih ngaturaken wilujeng ambal warsa yang 1 abad. Nggih. Perguruan ilmu sejati. Laras. Injih. Doa apa untuk para warga dan guru besar yang ada di sini? Injih, kula menika nggih alhamdulillah sampun wirid datang mriki 2013. Oh, nggih. Nggih. Zaman tasik sekolah riyen tasik perawan. Nggih. Jadi tasih gadis men sampun teng mriki. Masa sampean ben perawan to, Mbak? Ora. Elingku kan ben sunat sing ngeterke aku. Kok sunat ki lho wedok kok sunat ki lho. Ora elingku ben sunat sing ngeterne aku kok saiki malah wedok. Oh iya. Ya totok maning ngono lho, Mas. Berarti kamu juga warga di sini. Injih. Nggih. Layak to layak niku aslin kula mboten ngerti nek wonten panjenengan niku wau. Menika surprise. Oh, surprise kangge Menika kula. sampun kewajiban. Oh, ngaten. Nggih. Nggih ngapunten Surprise niku termasuk tunggale Doorpress niku lho Mas. Apa? Jadi bengi niki Mbak Manuhara nggih Doorpress. Terus? Surprise ki hadiah iki, Mas. Gua hadiah. Dadi penonton sing mulai esuk dhewe engko oleh Manuhara. Oleh Manuhara. Lah nek wong siji ra apa-apa lah nek wong akeh. Lho biasane ngatasi wong 20 lho kok iso. Tahu dipan wong sak truk bareng. Mas jenengan ki kok ya Ora kok. masamu aku ki wanita apa, Mas? Ya. Injih alhamdulillah menika Sungkem kagem jane Bapak Bupati. Bapak Bupati matur Sungkem kami jenenge Romo. Romo Krisna matur nuwun. Ya. Sik to. Apa? Kok omong iki toprake sida apa ora? Nganggo to? Yo nganggo ki permintaan dari Pak Amar. Pamundutane. Pak Amar Sunaryo iki. Ah, Pak. Kula kok nuwun sewu dereng tepang Pak Amar Sumar ingkang pundi menika? Lah priyayine ingkang lenggah wonten ha. Menika. Sing tanggane Cak Yuda kuwi. Nggih. Saking pitung. Priyayine lah nika lenggah Pak ngandhap piyambak ndamel kopiah warna cemeng menika Pak Amar Sunaryo. Oh, berarti panjenengan mriki wau? Nggih. Dawuhipun nggih Pak Amar. Nggih, Mas Kangko nggih Pak Amar. Kula nggih Pak Amar. Mas Mendel nggih Pak Amar. Pak Amar. Oh, berarti aku tok ya Mas sing tukang son ya Mas. Jarine we gawan karpet. Kok enek sinden gawan karpet. Sinden kok gawan karpet. Sinden kok gawan karpet ki lho. Nggih, diaturke nggih. Nggih, Pramen Sriuning niki sing dapukane piye? dapukane kersane kula sutradaranipun Ha? Mbak Manuhara dados Sriuning, awakmu dadi Wirmiji. Masalah kan Wirmiji ki sapa lho? kuwi lho sing gandengane Wirat Moyo. lah Wiratmaya. Terus Kersane aku engko piye Mas? gampang kowe wis kulino nobrak kok. Tuduk tuduk. Rutuk tuk tuk tuk. Kebiar kebiur. Toprake adus. Sagung para tamu kakung Sumawana Putri Wilujeng Talu. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak. Dwijo Laras Iromo Nuswantara. Sangadi kelenggan dalu mangke kepareng hamba parlampan kanthi irah-irahan Sriuning Mustika Tuban. Dening para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke Diah Ayu Rara Sriuning katintakaken dening Mbak Manuhara. Raden Wiratmaya dalu mangke katindakaken dening Ki Anom Dwija Kako. Lancap semua. Sampeyan yo melu. Sampeyan ki lancap. Kok iso. Ya urung dipanggil kok maju. Adipati Sirolawe. Ha iki lho. Katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Sutradarane yo melu. Kowe melak tenan. Melu. Dene Mas Mondel. Dalu punika kadados ula. Ula nyembur ndasmu. Kok nesu. Mas Mondel kadhapuk dados Wiratmaya. Sagung para tamu. Kados budi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara. Nuwun nuwun
nuwun. Iki kelirane buka biak sampean ngudharasa Mbak ning taman. Ngene. Saka rumangsaku. Ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Kok gak sampean wae apik sampean lho, Mas. Enggak, maksudnya nyontoni. Oh, iya. Terus engko anune ngene pos-posane. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya saka kono ya. Iya sapa lho? Wiratmaya wi mang lho. Mosok rol-rolane iya ora menak. Blas. Kowe Wiratmaya, Rate. ngono muni ngono, kowe langsung ngene. Bisa ya Yi? Ngono. Piye Ngono. jajal ta? Bisa ya. Mas, Ya. Ngono kok ngedeni wong nek ngono. Gak ming ngono iki tok. Mas, Alah, nek ngono ngedeni wong kaya jin sarimi wae. Diagem blakone diagem nanti mau ayo mbok celenti wong ora sopan. Arep kok, Pak? Aja blakon ora tau dumbah kok. Ah. Alah, ndas karo blakone gak akur pitu ki ndas piye jane? Wah iso klodo lho. Ki mengko omah yo pas kok. Lah kok klodo? Barang teko kene iki angene banter hawane adem, ndasku malah mungkret. Diganjel, diganjel. Nah, diganjel ngono lho. Ah, Nah, iso ndase ganden ya, Mas. malah kaya bunta dewa lho deh. Yayi Werkudara. Wis kowe Wiratmaya saka kono ben udara saka kono lho jagungan sik. Goblok ora umum. Monggo Mbak, monggo Mbak. Saka rumangsaku ning Bisa Yayi. Ya cok. tak turu wayahe metu urung kok. Saka kono lho ning kono sik, ku tak kode nek wayahe metu. Urung wayah to? Urung. Trotok-trotok sik. Aku Mas. semangat aku. Duduk, duduk. Saka rumangsaku ing Kadipaten Tuban kene ora ana priya bagus kecaba Kang Mas Wiratmaya. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ya, woi. Woi. Wayahmu lho. Diamput ngomong ae wayahmu ki lho. Wayahmu metu. Bisu Yayi. Hehehe. Bisa. Bisa kok bisu gitu. Bisa Yayi. Tundak. Kang Mas. Kang Mas Wiratmaya. Kang Mas Wiratmaya. Kang Mas Wiratmaya. Mas Wiratmaya. Aku ngesakne Wiratmaya. Wiratmaya kok modelnya kaya iki nyapa? Nyapa Mas? Keratunan susu aku. Keracunan susu piye to? Ah kuwi mambek. Mbek. Sing halus to Mbak sampean ki dadi Saking sriuning. senenge Mas, saking senenge. Sriuning ya halus. Lho, alus ki lak ning kono iki milenial, Mas. Mosok sriuning nek milenial barang. Ya iya to, sik dienggo sik. Tinggo Mas aku wedi ndasmu kaya ngono. Wis ngene lho. Aja ngono lho Mas kaya Idrus Pak Alus lho. Ngene iki nek iso mudan-mudanan aman, irung ra teles, lambe ra teles enek terase iki lho. Ya lagi roh bengi iki aku. Apa? Raya nek emperil. Ayo digandrung. Pilok apa slendro? Slendro no. Sriuninge slendro. Iya. Kang Mas Wiratmaya. Opo ya Yis? Panjenengan kula antu-antu Kang Mas. Antu Kang Mas. Kang Mas. Mas. Yayi. Apa Kang Mas? Bentrek ping pindho. Ya saking senenge iki wong lanang kudu ngimbangi kok ya. Sinebut pah kaget aku.
Lho, Wiratmaya ya sing gagah ngono tok kok kaget lho. Ya wong wedok ki manja-manja malu-malu ngono terus digudak ngono lho, Mas. Sinebut pahlawan putri. Yai. Kowe apa bar kena uler, Yai? Suwe-suwe tak bacok ndasmu. Sing halus wong wedok kan ya ngono jinak-jinak merpati. Malu-malu ngono lho, Mas, malu-malu. Aku gudaken, aku tubruken, Mas. Polahmu lho. Aku tubruken. Tubruk. Iki kaya teh tubruk. Maksude rangkulen ngono lho. Riuning mustika Tuhan. Alah. Musika Tuban. Tuban Iso Tuhan iki. Tuban kok iso Tuhan iki lho. Wong Tuban kok. Ya ngelikna wong Tuban ben eling Tuhan. Oh alah. Mas Yuda. He? Ambunen. Apa tok ki ambune kok kaya ngene? Aku bar demek lambene Mas Mondol ki ambune kok pesing kok. Mosok pesing. Nah. Ambunen, Mas. Ya. Ambunen. Iya ta? Sampeyan ambune Aku ya apa? nyawang ngono. Iya. Sing ta? Iya. Pancen cangkemmu kaya WC. Wong cangkem kok pesing. Iki cangkem apa sapi tank. Ya. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Kula datang pundi Kang Mas? Kula datang pundi Kang Mas? Yayi. Dalan. Ana ing sajroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Taman Sari. Taman Sari. Makam pahlawan Makam mendembokmu iki. Kok iso Ana ing Taman Sari kene sliramu bakal tak rum-rum tak senengke atimu lungguh ning pangkonku kene Yayi. alah. Guyu. Guyu. Lah wong seneng kok Oh iya. Sida apa ora? sida no. Aku Sakit. sakit pindho aku. Wes hati-hati to. Masa iya ta, masa kok jajal Mbak Lungguh, Mbak. Sakit. Kok ketok ora to bahaya ta ngono. Iya. Masa Lara ya Mas. mak celkit ngono. pancen dengkul kuwi kaya dom. Dadi Dimas Ade nyocok. Wong di pangku kok kene-kene ya. Enggak apa-apa Mas. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning opo iki? Lenggae piye? Lungguhe piye? Lungguhe piye contohnya? Lungguh arek lungguh madhep rono Oh, lungguh. madhep rika. Di pangku. Wong lungguh kaya Mangku sapa ndal? kaya mangku purel. Ora. Lah, enak. Yayi. Yayi. Mas, iki apa ana pere ya Mas? Lho, pancen yo ngene iki. Iki Sikil apa Mas? Iki sikilku wis kote. Meneng. Iya Mas, kaya rapane kok iso. Ada apa-apane piye wong wedok di pangku ora iso anteng. Lah kudune Wong polahe di pangku ngene. kuwi ngono benake Mas, Benakne ngepaske. apa? Benakne yo dilese aja ngene-ngene nggonku. Marai keri aku. bareng ngene lah kok suarane klutuk. Ayo ning dur kene digandrung. Dok gong prangko. Alah. Duk pranggung ngono lho. Duk pranggung ngono. Arep marai lho. Ora. Aja mbok warai to Mas, Ora. nek isu. Mek lali lho. Dek. marai. Lagi dadi ngono kok kemlinti. Dok prangkung bojone goro. Suarane enak. Apik, Mas. Nggih, raine sing elek iki. Ya nek pengen apa ya dicet sesuk. Loh, gelem dicet. Tak cat MK lho. Dadi raiku kaya pager no dicet. Mbak Belo. Melok marai. Ora. Aku mbok menawa nek kleru. Wirat moyone kene apa kono? Oh iya kono. Wiratmaya Timen to Mas.
Lagi dadi Wiratmaya pisan. Lah aku lho wis hafal kabeh marai koyo pinter-pinter dhewe. Lagi iso dalang ngono ya ndol ya. Aku iso dalang ngene kabeh diwarai. Rumasane kowe laki-laki apaan? Ora, sik kowe kok nyeneni dalang ki pangkatmu apa? Lah, Lho. Pangkat kuwi Wiratmaya. Tak kira Nurimuddin. Awet dine keselimpet huntu aku. Iya. Ngebelo. Salah. Kok iso ngebel iki lho. Salah ya dicoret kok. Ndak tak omong barang. Bisa omong teh angel. Angel ya rasa digarap. jeneng Pancen ngejak omongan cah iki pancen repot. Nek repot ya titip Mas. makan dhewe. Nek repot ya titip Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Tiang nek badhe mboten wonten niku nggih ngeten iki biasa. Biasane wong ninggal weling iki modele nggih ngeten iki. Nyedakne aku mati we. Maksudnya ninggal weling kabecikan Nah, ngono ngono lho, lho, sing Mas. hati-hati ngono lho. Oh, tak kira nyedakne tang mati. Lah nek kowe pengen dhisik monggo. Lho, rasa mau sedakno besok mati dhewe. Heeh. Bebelo Wiratmaya. Apa tok nggocahi tangan kungkum ali-aliku mbok jabut. Lah Dek batiku nek apa? gocekan terangin dhek ngleyor ne lho. Panjen aku kaya kerupuk. Tan wurung sriuning gundung. Gugur. Gugur. Lah kok malah demek ngene iki ku. Lah nyapa Mas apa ora oleh? Lah aku wong lanang mbok ngono ya isin no. Mosok ngene isi. Lho tak bales wing kok. Nya. Balesen nya. Bales piye? Iya balesen. Bales tenan? Iya, Tenan ya? tenan. Oh. Kapak mu kapan? Lah nyapa kok aku wong kuwi banci lho mbok ngono dhewe kok ora wani nyapa lho kok goblokmu lho. Gak wani. Wah. Apa? Tak omongin Pak Bupati lho. Mbok ngomong piye? Tak omongin Pak Bupati lho. Piye lah ngomong. Ada pemerkosaan waria. Pak Bupati, Nyapa? ya duweke. Alah hei. Malah cuk duweke. Bocah kok kewanen. Goblok. Aku mau kok lali pas nang kene ora nyuwun barang teko kono agek ya duweke. Tentang Ayo Mas, entekno Mas. tan Tan wurung wurung sriuning gugur. dadi kok diunggahne ya. Bangsa tampane kedek tak tung tuh kowe biasane kae dadi cikal ya. Cak. Cikal bareng ngono terus dadi kambil. Cakil. Sakil kok cikal. Ndang. Dadi kusumaning Ya. bangsa. Ayo dadi cakil. Cangkemane iki lho. Ah, jakok kene. Toh. Alah. Sakil serimpet kabel. Ah. Gua klitong. Wah, kaya pas nih yo jan gumun aku wong apa-apa iso. Dan apik tenan wayang wong Sriwedari. Apik tenan ae. Kaya Bambang Gandul.
kudune sing tak angkat kowe. Oh, aku mbak angkat. Ora ding gede kono. Wes cakile mati, Mas. Wes cakile mati. Ampun. Ampun. Sesuk Ampun ampun apa? sesuk aja ngene iki nah. Nyapa Besok brai kok. nyapa to? Nyapa? Sesuk aja ngene iki nah. Lah nyapa? Mosok enek jane kok dijoto si Banci. Cakil banget bongko. Ngono tok kok iso. Wes,